Engko tak kowe tak jenenge tawarin. Alah manggon ngene daerah ngene Rasemen. Lho, kene gak tuku. Lho iya merah semen iku. Kowe wis tau ora semen? Wis kenal? Wah ta? Kowe nang desa tau ora? Ndek ana sing metenge dano kali dak dolan meter kan. Kowe denger apa cekap bojone Surjan denger? Nades spot. Ayo Nades, kan aku metuku nang bengi dak. Awan bengi dak metu aji, ora mbok kono ngalah. Berat no pinggir dalan iki kono. Nganune no pinggir dalan. Kepikiran ku. Iya nang cerak nggone pengiriman duit iki wae. Wong duwe kabeh mancing. Iya lah Rasemen nang di spot jong bayi. Lah iku nganu kardo. Pas aku nang kono ndek rono. Endi Ora ibu nang, Mbak. Jika rono cici. Endi Yo beli cila sayu.